Lek, weh, iki kok sepi. Cah nom-nom ngono aku nek rondo ning sepi ngene iki. Luas Ora niat. kowe krungu berita iki dhewe kono. Rampokan. Iki mau Mlebu. sekarang rampok iki. Berantem iki. Serem. Ya, gebuki barang ora apa-apa. Ora Wah, nek iki jenenge yang duwe ilmu kebal. merah gila itu zaman saiki sama ilmu kebal iki. Nek ning nggon babakan kekebalan ngono kuwi ora gumun ya. Wis oh, Wae lah nom-noman kuwi. Bulan kambil tak ganjang iki. Ora apa-apa kok. sirahmu ra mau. Sirahku mendeles kok. Wambile sing ambiar kok. Kok iso? Kaya dalam bentuk parutan. Ora kalah lek zaman SMA aku biyen ya kene wis tau jendelek ya. Ya ilmu kebal. Oh, ora aku ilmu kuat. Wo, ngono kekuatan, kanuragan. Anu. Piye ceritane? Ning ruang kelas kanca-kancaku do umur. Do ngangkat ujo kursi di tangan suci do kuat. Nah, tak mati tak geret ning lapangan. Wis jomene Mau ning lapangan. ono sapi di dalam tak angkat. Cek dengan tali gedung tak angkat dulu. Tangan siji. Tangan siji. Kuat. Kuat. Kok iso? Susu sapi. Oh, Nah, tak untuk. oh, ya. Nih, Ate ndi? arep mubeng. Melu-melu Pak ya.